Loke Kawahyuni, Mamai Chandra calon majikan. Rumah saku lawang demen kan seno kula kangen kula pengen ketemu sampean beli duwe waktu. Sing duwe maru Bunda Marcel buronan maru Bunda Marcel rasa sekian beda apa ning kula beli cinta sepireng sibuk kerja pasti ana waktu nggo kita kang seno kula kangen kanggo Bunda Marcel Bundane Arya sing de laut biru Bundane Arya sayang sing de laut biru Bundane Arya sing de laut biru maning Bundane Arya sing de laut biru banget jo dede Herino Krika kanggo sing de buronan maru Bundane Marcel buronane maru Bundane Marcel Nok Linda Puspita Bunda Gibran Nok Chelsea pengen ketemu sampean ngomongnya kayak kerja kayak langkah waktu bisa selalu ake alasan Bunda Marcel buronan maru Bundane Marcel buronan maru Bundane Marcel Senok Rika pantesan sampean ternyata duwe selingkuhan lara ati beli ketahan ngangeni wong duwe demen lihat nadi ketika sun kangen di banglis langar bong Bekasi Mama Iki rasa sekian beda apa ning kula beli cinta sepireng sibuk kerja Mama Iki pasti ana waktu nggo kita bos Bekasi kang seno kula kangen krungu beli si kakang no kakane kangen je
menghibur ya. Kanggo Mamai Chandra. Pantesan sampeyan ternyata duwe selingkuhan. Lara ati berketahan ngangeni wong duwe kemenangan. Belinya kang adik-adik sun kangen di bawah